wabarakatuh. Ki ape mendarat di Mbak Sulati, aku nyambel sik, ya. Mbak Jahi kesuwen. Aku kok budal iki. Aku mau ngrene pasar pancene, guys. Ya engko. Dadi ki nyambel sik. Lah mendarat tejak pirang-pirang dino kok. Mae nek mendarat yo akeh tapi Pak nek ngono ki yo akeh. Wis anu ya, ndang budal sik mak tak nyambel sik yuk wae. Oke. Aku tak ramah dikit. Ya nanti kita ngambil sih. Mbah. Mbah. Kowe gawe apa, Mbah? Tripeng sayang. Bumbune apa tripeng iki? Mbah, bumbune apa? Bumbune bawang, kemiri. Kencur sithik. Iya, terus diulet-ulet. Iya, diulet-ulet. Jinggo. Lah kowe iki pengen golek ya apa? Oka. Okane nang ndi, Lek? Heh, okane mbok endi? Wangi gak semangat guys mergo urung tak tukokno martabak delok kuwi pengingisan. Lagi apa? Ayam kok kasih koran endok tak. Kasih apa, Mbah? Halo. Goreng setan dong, goreng setan. Tukokno es. Bonusnya akeh pora guys. Ndi? Kasih bonus kok. Pokoknya panas. Nah, bagus. Hei. Pokoknya panas, guys. Ini cedek panas. Kantor. Ini lah ya kerecehnya ya, guys. Iya, saya kerecehnya. Ngayu kayak sing ngawur itu. Ada dewe ya, Bang. Iki rong putih kok, Cek. Kalau ngono. Wis ndek omah, guys. Mbah Sumirah, Ibu Sumirah. Kene aku lho, Bang. Ya kok sing ngayu ya. Sing putih lek. Mbok wen aku, Mbah. Iya. Ayu, ayu, kok diweno aku mendarat telah gak budal kok jaluk jatah ya, Mbah. Kowe sing nyelukmu gak kowe ning kene? Gak, aku ning kene. Kowe mang nang ndi? Ora. Mangan apa nyu? Mi. Wah. Yo. Halapan. Wis apa jenengmu? Halapan. Jenengan sapa, Ju? Wis yo, guys, tak tinggal dulu. Ya nyu. Ombe mangan. Aku mangan dikit. Kowe besok bersarapan. Weger. Nek tuku nang ndi lho? Ora pedes sih. Tek mesen tek. Blawong kuwi berarti. Dikit nek duri. Kok ayo. Tadi ba. Tadi ba. Gigas aku ape delok mae. Ndi mae? Mae mak op om. Goyang-goyang, goyang-goyang. Goyang jombret. Aku goyang jombret. Mama. Sini aku. Gak popo ya. Isin. Udah duit sih isin. Ora popo, ora popo. Dulu oke okay, caranya piye? Caranya piye mak? Si aku kok ya tak jajal nih guys. Guys tak. Itu jadi tut. Ini gak weh. Bah goreng apa bah? Kue bah? Halo, bu cari. Goreng ceripeng guys ya ki, mama. Walah teh apa tanggoni aku bogo kowe ya? Bukan. Main. Main gawe apa? Gawe goyang-goyang, guys. Mae mendarat iki. Memang apa mak bumbune goyang-goyang? Wonge mau disoting. Marai. Eh. Marai kung tak tuku Om Martabak. Halo guys lho, ngono kuwi carane nek goreng goyang. Mulai ngati nyemplo bonge sing ayu. Jek nomor atuh gak iso. Mak arep ngopi lek yo. Langsung di ngono yo dicemplung gak kelet. Tak onokno lek. Bakso ora gak iso. Dikongkon yo. Masak nyemplung ngono gak iso. Nyemplung ngono gak iso jrengat. Gampang angel iki. Nah yo apa angel lek? Ini gak semua orang bisa ya. Oh, lah ngeri dik ne yo. Kudune khusus yo. Goyang aja lele. Kenapa ya? Oh, dicemplung ana ya? Anu cek tau sih. Gelem ora disoteng. Mah.
Kena apa ya? Kowe goreng apa, Ma? Seriping. Walah enak ki mesti. Wis tau yo aku masanem. Yo. Malah ngantek, waduh ngeri. Geni iki untung iki gak nganu genine. Tukang mandor yo ngene iki yo, guys. Tapi kesel yo wirawiri wo ala masam. Udah dijajal, udah dijajal. Jajal kuwi lho piye rasane? Review, review. Enak. Kuwi rasane piye? Rasane manis. Jenenge apa iki nya? Jadi mendarat yo koyok ngene iki, guys. Ramai sekali lho. Mama, kowe aja bokong ngemplok sing mbok ketok no, Ma. Wes, lha sik. Kosong. Kosong apa re? Wes toh tenang, Lek. Engko pira wene, aja mbok satru aku wae lho. Ngono cah disatru aku. Ya apik ya iki mo. Ngene guys yo nek gawe goyang-goyang. Heeh, Mbak. Entas, Mbak. Tase, Mbak, pre. Ya Allah, guys, lupa saya. Ini pacar londo wong. Ya guys, lho guys api-api ya. Mbah Kos gak ngicipi Mbah Kos. Engko darani ora icip-icip. Yo Mbah Yami silakan monggo. Per sini apa goyang? Goyang dumret. Rasane piye? Enak ah. Rasane piye, Jun? Juk pana le. Kaya juk. Kan jaluk ora dir. Dari piyu sing sing gawe sapa ki mang? Sapae? Daki dirli ka bopekno. Sik sik mbani. Eh. Rasane piye, guys? Enak cara julangan. Apa julangan iki jak sambulan. Sing mak sing gawe sapa mong? Kuwi goyang-goyang. Tangan kanan. Tangan kanan. Nah. Sing gawe make yo guys yo ki. Rasane? Rasane mantul. Mantap. Sing goyang-goyang. Aja metatak leh. Ora gotak lah mesti. Oh, tak tinggal mleh. Iki panggange Mama Saskia. Engko wes naku ya, Ma ya. Mantap. Iya, wis to. Lho, guys. Iki di mobeng enak, guys, iki guys, enak sekali. Iya, guys. Mbah tak delok Mbah ya jajanem. Delok buntane. Gak apa-apa ketok iki engko. Iki payake guys lho. Nek wong desa ngene iki nek ewo. Wong desa ngene iki nek ewo. Kan nek nang kono kan gak enak ngene iki. Terus wong desane mbek gowo. Ya kok popo malah seneng iki donan lek ngono kuwi nginget iki ya payek. Iki jenenge apa Mbah? Krecek ya Mbah. Iki mbae sing tukang tunggu jajan guys. Coba di sini malah nanti gas. Wes guys, mulai mendarat. Kesel. Monyor raine kulu-kulu dulu. Iki lho, aku mang mak kerupuk anu sing pengen remukan merga iki gak kanggu. Keseruanku. Mendarat ambek mak. Ambek mak e ambek duwe. Ning gene sapa le? Ning gene Mbah Ti. Sok anu ya. Mbah Ting anu. Tunggu sok ben mantenane. Manten. Mang gawe apa ae ning kono? Gawe goyang-goyang goreng krecek. Goyang-goreng. Goyang apa, Mak? Goyang dumbret. Goyang. Pertolo. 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 Karo. Goyang. Karo engko gawe ambang go bancak. Sabar. Ngene apa, Mbah Ting? Ya engko berarti kowe kono nah. Monyo kulu-kulu guys mergo bar blayon nae iki. Enak nek dipengi. Nek apik atus. Enak ya Dik mau. Aku pengen. Duduk sing apik ya, nek apik nutup. Wes ya guys, pesoran hari ini
mati ambek mae ambek buke. Jangan lupa subscribe, nonton dan like, komen dan subscribe acara ini di chat sebanyak-banyaknya di bawah iklannya. Jangan di skip biar aku sampai ya. Akan aja lali ya channel Mbak Hani. Nikmat. Hani nikmat. Like, komen dan subscribe. Iklannya jangan di skip. Bengongin dan bayaran gue tuku pulsa gak sah nyelok mae. Ya kok gue bisa nukak no mae. Aku juga bisa nukak no ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai ya. Ya.